Berarti lek wani-wani mau sing duwe ya to ya. Iya. Lah lek Taiwan iki apa ta teh? Taiwan di Taipu iki. Alah tipe, iki asline dongsok di tangan ulang. Apa iki? Asline iki bodoh tapi masane iki pintar. Lah kowe yuyu Tony Foster. Wantone iki jowo sing banter. Aku ning di aplikator kowe. Aplikator aplikator ya lho yuk, kok kalkulator itu nyapa lho yuk sehingga cukup ya lho yuk pokoknya dilepot ini kalkulator ku itu duitnya kok kalkulator ini to aplikator yuk ya. One step forward, two steps backwards, yeah. Wah, ada makanan ini. Ya, Pak, ini, Kang.
Lho ora usah ngomong ngene aku duwe wangi bengi. Ana cek dilo. Ah, wis sak wis. Wis sore sampean. Aku ngomong ae kok. Tapi yuk butuh
butuh duit loh buyuan. Yowes, manut mas, kalau lo pengen dijak keluar dari penderitaan kok panggah jadi pembantu, Aititi. Panggah jadi pembantu, Aititi. Yowes ini, jadi tak gue yuk. Sesek sentang di mata sih, Aititi. Ben, yuk. Siap. Laki pinter ya saiki lho, Ti. Tenang aku kok. Wah, kok iki ora ngatos iki. Kan nek ngene iki kok ora pesen. Apa mas dicet? Yo jeng, yo goblok dihapusi tenan.